Lain daripada yang lain maksudnya. Iya. Mbak Mimin kok wingi wis kutut manggung Kutut manggung. teteh saiki rekaman dadi ora ming dipandang sebelah mata. Wah kae ampriki sane ming lagu-lagu bangsa Gubuk Asmara mboten nyatane ya budaya tenan ular kambang ya iso. Nggih, sak saged-saged kula menika. Nah, kake anu ngombe-ngombe sik ra. Tak cukukke. Wis. Patune dhek isih nelake. Nek ngono aku tak sing ngombe. Syukur kowe. Arek kejengkang. Monggo Pak Geter. Jenar gunung ukuran bun derepi Mbak Mimin kok meneng bae. Mendem di kekepondo mau. Haja laran yen jangkane durung teko. Iki ringin apa to ki? Oh, Mas Geter iki ngono apa to? Jane kondang aluse lho. Tak ketrok lho kowe kok. Kok le. Aku karepku nyoroke adikku go pengenteng-enteng. Ayo coba nek pancen iso, ayo. Neno aja leren. Lho apa jam 12 kok ora leren. Iki wangsalane ngoten. Oh iya. Yen jangkane durung teka. Lah piye? Ora diringi blas. Lah ya aku durung wayahe kok. Terus cakepane piye bar ki? Wis kaki no. Piye to men kok ora ditutuke? Aku ki modal ayu wis madul ki. Oh dicegok ki. Ayo no. Thank you.
aku mbiyen cita-citaku ya ndek bojo ya sinden ngono. Nggih Kang Mas, menika didikan kula. Kok seakan-akan Siswa kula dados kula menika duwijanipun. Oh, sampean gurune niku. Nggih, guru menipun. Menika siswa kula. Mbok coba sampean lur kambang. Nah, yo Siti ae. kok kok Apa jare mune gurune kok barang di Sampun dipun wakilaken putra kula kados panjenengan wakilaken kali asisten panjenengan sampun. Lah nek kula pengen krungu suarane gurune. Mboten kemawon lah kula kepengin ngrasake diruket juragane. Siapa menabur dia akan menuai. banci dilawan. Banci dilawan. Mula manja aku njuk diruket dadak perintah wakil saiki. Sorry ya. Mula nek iso tandang dhewe iki aja kulino wakil, rondo wakil. Apa-apa wakil. Dilakukan sendiri. Aja kulino metek-metek wong. Ayo cium sekarang. anu ruket sekarang. Piye, Mak? Wis ora weh. Aku wegan kon ngekep. Mungkin nek Klaten mboten kula hampirke lho panjenengan. Ya tetep mara kok ora dampirke piye. Saestu pinara. Oh, jelas kok ya. Si, ngangges panjang jalan martak portal. Tonggo-tonggo deretuk mulih kumahe dhewe. Lah kula niku tenggone sampean niku malah kleru kok. Jare jejere omahe rak jaratan. Nggih. Bareng kula sopir kula madhep nang garap jaratan kok lho Mimin wis ra ono. Niku sanes kula. Lho lah jare nopo pinggir jaratan kok. Pinggir jaratan kok mlebet sekedhik kirang langkung 50 meter menika gubuk kula Kang Mas. Mangke menawi panjenengan sampun cumundhuk wonten Klaten mungkin dipun rehab panjenengan dadi omah loji kados gentikanipun Mbak Apri. Nggih. Ning butuhku ora omah loji ning butuhku tentreming ati. Omah apik nek ning dalam suasana rumah tangga ora ayem tentrem antane putra karo bapak wani bojo karo garwane sia-sia menika dadi ora tentreming ati. Dadi bukan istana rumahku adalah istanaku, ning kuwi rumahku adalah nerakaku mergo ning kono ratu ayem lan tentrem. Pentingnya komunikasi dengan pasangan. Monggo dipun komunikasikaken Kang Mas. Lah lho kula wangsulane cetha to. Butuhku ora omah loji ning butuhku tentreming ati. Lho, dadi koyo kowe nyambut gawe dibayar akeh ning kamu di bawah tekanan. Menyakitkan dibayar atau disangoni rapat oke ning kono suasananya menyenangkan ayam tentrem krune luar biasa dalangnya kooperatif sinden-sindene cantik-cantik menarik ngemok dhewe ning tentrem ning ati. Dadi nek didhawuhi Pak Suno paribasan rindhik asu digitik langsung. Lho, aku ngono kuwi. Asune sapa asune? Maksudnya itu saking cekatanipun nggih oke siap. Ingkang ringgit sinten garwa panjenengan? Oh nggih aku ya langsung. Sapa garwamu? Mas Eno. Ket mau kabur ngerah Pak Seno wae iki wis jenengan legani. Terkene apa? Lah niki adik kula Kak. Jenengan legani sekedhik mawon kersane mboten kumat niki. Mboten. Aja ngono, ada sesuatu yang kita umbar ke publik, tapi ada sesuatu yang kita keep berdua. Contone. Soalnya kok jagong, digandeng garwane kan semua orang tahu, ternyata setia. Tapi ada sesuatu yang hanya kita berdua yang tahu tidak untuk dipublikasikan. Apa kuwi? Ya aku karo Pak Seno kuwi tak delik rapet-rapet. Lho tak ora kok sembarangan peh geleman lho diler ning muka umum. Engko nek padu kabeh tanggane ngerti. Lho ta sumbut ngono ki jenenge. Saiki napa mengke Kang Mas? Anu sing anu niku